Ahmad Songo sarangan Mbak Emilia Pancal Barber Yain Indonesia Rama Audio Motor saya lalu piye Mbak Lia? Mengke menawi pun lodang, Mbak temanten kalian Mas temanten kampureh. Ya, pokoknya samangke Mas Bocil kalian Mbak Ayu katuran jumeneng wonten sasana budaya. Samangke sasampunipun lodangipun daya ngono, oke? Oke. Bacot ke? Kula sawah sapa ngandung. Lah kok wayah kotor iki piye to? Aku masih aku mang. Matur akting panuwun. Mas yo. Iso koncat. Sabar wanci. Ya sabar. Sahaku hati. Nanging aku nganti blakon. Pungkasane taman lorot tresno. Ancen yo mbuh to sampai kepun